Wong wedok lho boyo isuk-isuk ya mbok ngarit dhisik. Lanangane sik turu ki mbok ngarit dhisik, masake keri. Wong lanang sik turu ki mbok yo aja dirusoi mbok mikir. Kudune iki masak dhisik, anu mbah apa ngarit dhisik. Sapine gak keluwen kok malah ngurusi masak. Masak iki mbok yo keri. Ora terus didhisikne. Jan. Aduh, tenan daskunya nyari atau kira-kira kue gitu, kon ngaret cuma. Saya masuk isu ngaret di sini sekolah tentang ini kita tonton. Aduh, kayak gini yang bisa tonton. Jan. Nabi lambine. Pepe. Api mentah. Gak bisa sabar aja nih. Ton. Menong celok-celok ya apa kayak gigi celak-celok ya Ditonton kecil ada tonton. ya apa papa Dasku ketatap dulu. tapi ya gak usah ketatap ki Gara-gara kue iki ora gelem delok-delok kok kue iki nek wong isu yo rasah masak dhisik ngarito nek ana wong turu ki. Lah ora masak kok nek sarapan sampean mureng. Ya sementing ngarit bar ngarit iki terus sisa-sisa masak. Nyapu. Ya lek wong wedok iki genane masak dhisik kok. Wong lanang sik tuh. Masalah ngarit yo sampean lah. Sama lu jomo wong lanang kok kok. Tapi ya lho ora nek sarapan kok mureng. Untung lagi iki. Terakhir aku delok-delok. Aduh, Iku iki apa sih mbok ubut nih wae. Pak. Malah ngece jowo iki. Sampean terahno sing salah, malah nyalahne aku. Wong loro tadi melasi malah di paijo. Yo sak lanjut ae. Wong lanjut kono. Saisa. Terus iki nyatu iki. Wong moro jane mbok dimelasi kok malah di ece kaya wedhus tenan kowe iki. Jan. Just tenan iki. Jan. Nanti kakak, on, sikir malah ton, gak cumi kasih, dan sikir gini ya, ton, Apa lo? Rene ati laton. Aku orang ngerampung niki lho. Ati lu laton, sikir gak ada. Untung aku dhewe. Ton. Ora iso ditinggal iki kerjanane. Oh, iya Pak. Kudu dirampungne saiki aku selar lunga. Delok sikilku ki lho. Nyapa to? Aku jek sibuk. Aduh. Ki ndang reno dulu. Ora iso. Oh, tak. Aduh. Ya apa lo? Aku sek kae ngrampungne kae kok. Oh, wong kok. Celuk anak wong sikile. Lah nyapone lho, mau sirahe saiki sikile. Sikilku kesantu kae. Ya terus mau mlayu ae. Itu ulung lah kon penulung yo malah. Aku ora nanun hae tok. yo isik ngrampungne pekerjaan kae. Oh, wong ki nek diceluki ndang moro. Jenenge ora terus. Wong kok kaya wong rampung kok. Tenan kok kowe iki. Saya kan aku sih. Sikile iki cekel iki. Sowek katok utur, malah wek kuwi. Iya ya. Jondomi ragam kene mung jondomi kan ono. Ayo. Sing jondomi lho aku terus kon jondomi ra gelem malah. Wis ayo cepet. Kawan-kawan.